Cair lho. Juta 846.000 ngajenge kagem pengeluaran damel pembagian Ya kan sih ya. Selamat hai Triyono akune Facebook Sri Utomo. Dalam betul cangkingan Pak. Niki 1 menit saya cukup. Niki racun tikus dosis tinggi. Niki racun tikus dosis tinggi. Terus dipun campur menapa-menapa. Niki cekap segulipun dipun tarik, dipun taburaken seketika mawon. Menawi wonten dalem Pak nggih, wonten griya sampingipun dipun paringi lepek paringi toya. Amati tikus mangke menawi sampun nedhi niki tenggorokan sampet benter Pak. Cari minum terdekat. Betul mungkin percaya nggih namung mumpet wonten niki. Ini menawi boten dipun paringi toya, pejahipun maksimal 2 meter. Seumpami pejahipun ndelesep Pak. Lah menika ingkang dipun remeni menika. Niki mangke matinya mati kering Pak.